bocah sing wani palakrama karo Dewi Candra tak jaluk rasa tandingmu aku. Aduh. Lah njur piye? Apa war tanding karo Pendhita Dur? Antem iki dosane apa? Dikon Bagong. Lah kuwi apane Bagong? Sederek. Adik kok dikon Bagong oleh manut. Asli dikon Bagong, asli. Bagong kono ini. Kok leren ngapae? Didukani Koko Prabu. Koko Prabu sapa? Koko Prabu Bathara Kresna kono kowe. Sing ngakon? Koko Prabu. Ana apa Koko Prabu? Ora kok dadi kowe melu muni Koko Prabu ki nalarmu piye? Ya sing muni iki kono kaya kowe iki. Ana ratu iki Koko Prabu, Koko Prabu. Aku tak takon sing ngakon ngantemi durne mau kowe. Sing ngakon sapa lho? Setyaki. Ketoke heeh, piye lho? Ha kok takon, nek bocahe gelem ngopo ae? Ha mel-mel piye? Ora. Mut sisan kowe nek melu-melu. Ngandurna tanding karo Setyaki, kowe karo aku. Ayo. Wedi ora kowe bisa bolos 1000 aku ya iso lho, gede banget lho. Gedhe ayang-ayange kon. Mulane kudu wedi. Ki nyun pangapunten Mas Agung. Sedaya kalpatan kula nyung ageng pangapsama. Ora dadi apa aja dibaleni. Mujisan. Kok ora patek cetha. Paman lenggah. Nggih. Dipun jotosi Setyaki, nggih dipun jotosi Setyaki. Panggenan pundi? Sirah dada. Rai nganti kenging lambe yo, nganti ndower. Lah pancen. Ngopo yo? Kowe krungu ora nek ngonek aku ndower? Kurang ajar kowe. Wong semene iki sing duwe aku muni ndok wayang sisan. Kowe iki muni kowe ngopo kowe iki? Ora apa-apa ngeleke ana wong nguneke duwe ra menging kok. Ana wong ganteng kok menging. Lah ya apa ana Kresna duwe. Karena to. Sing duwe aku muni pangan sisan kowe. Mbah Gusti ya. Matane saya ombo. Lenggah. Nggih. Oh. Maya. Piyambun paman dipun perwasa dhateng para Panakawan. Dipun menapa di balang watu. Sinten boten ngertos. Iyo. Pecah sirahmu kowe. Ya ibu paman kedah menggali. Nggih. Ngopo reng ketiban watu? Ngoncake dono ra kuat mah ngebleki ndasku dhewe. Syukur. Paman kundur Koko Prabu pun caos prisa sarjek dipun rimuk kundur Gustina. Nggih. Yen paman mboten kersa kundur menungake badhe nandhang cinta sarjek simaya bali. Sing dhaup sapa? Menika mau wahyu maning rat lan maning Koko Prabu saged ngusadani keng Purwanangka Wijaya anggenipun nandhang yada ya wis.
Sarjeksmutipun boyong kondur ampun ngantos ngucap raosi dhateng putring sungging. Ya tak undur nek Kurawa ana sing arep wani bantah pun tak dupane. Sinenggang wali sandang wali kagodhek wa Simbara Jojo Bang Malang wentis nyokang sir. Sapa iki Werkudara? Kowe sapa? Prabu Dewa Perwata. Jaluk Candrawati. Ora minggat dupak iramu. Tugel gulumu aja minggat. Tak mlayu ora tak joge tak kuat. Dipuskara muga-muga dipun desamu. Jaluk Candrawati minggat dupak iramu. Tak mlayu rajul ki gueng Dipuskara dangkam. Atok apa kaku, Gong? Aku dudu Bagong. Aku Werkudara aku. Dono tak mau ora tak joki tak kueng tiba ndang kaku segara iku alik ding ya jane ndang kamu ya muga-muga tiba kandang pitik Kakang yen maning kabeh wis padha untat sangking sungiwa ayo tata-tata minta sing Bathara mugi rahayu inging pinanggih sakwise Abmanyu enget marang Purwaduk Sinangi ayo padha diboyong ana Ngamarta Asanti Jaya-jaya Wijayanti negara Ngendraprasta. Dimas tak kanthi Kresna Kakang muga-muga sak pungkur lan sak pungkur tansah manggih rahayu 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 mengono Dimas Werkudara.